Aduh yo mati aku. Aku ditibani pengabaran karo Paman Gandhawana Kendhang Kapracondhang. Lah kok malah iki kecepet ana ing sila gilang gedene semene. Narayana, Bratajaya tulungono ya kuwi. Kakang Udawa, Apa? upama ki mau sida totowan lehmu kalah iki kejeron ngerti ta? Ayo kuwirangan tenan. Lah iya. Ing atase ratu anyar lho. Parandene bareng peperangan malah kecepit ana watu sing semene gedene. Ayo. Janjane pamane yahene iki aku ya pengen nyepit-nyepit ngono kuwi. Ora senengane kok. Maneka warna. Kira-kira ora clometan dhisik piye to? Kakange kaya ngono nemahi panandhang malah doting cengingis ora cetha. Aduh yo. Aduh Narayana aku tulungono Bratajaya. Aku tulungono. Udawa tulungono. Penak ora? Penak ndasmu pecah. Ingat kecepet watu kok penak. Bebas ora ndang nulunge malah ngecer aku. Buat modar ora kowe ora. Senengamu neka-neka Kakang sing jenenge dulur ki tega larane ora tega patine. Tulungono Kakang Narayana mesake Kakang kula. Mundura. Jroning Wardaya Dyan Permati suping mulat wonten sendang ingkang dahat wening tirtani ciptaning Driwarsa anyedhak anyawuk dumateng toyaning sendang kinarya unjukanira ingkang rayi kekalih kocap datang graita namung tana daya pangaribawa dupisang permadya nyaketi punang sendang dalah plak kapidara tangene nget Purwadaksina. Malah semaput ngono ing kene. Kembar bejamu iki ana sendang banyune wening. Mudhuna ayo ngombe dhisik. Pati Dharma Putra nyangari tanan jaya maturing Raka Narendra Harimurti Narendra Harimurti mangkono jibek-bebek ing penggalih kaya wis pantok pepuntaning tekad nenggih pambayun Pandhawa Dyan Puntadewa mulat ingkang rayi sekawan Kapidara mangertos Sang Puntadewa lamun dayane sendang ingkang mawa wisa sumpahe para Pandhawa mati siji mati kabeh mukti siji kabeh milani mangkono ciptaning driya Sang Pambayun arsa anggebyur wonten telenging sendang kinarya nyusul para kadang ingkang prapeng lampus
mangkono pinambeng dening wujute peksi cangak lingga salira. Aja Raden, aja Raden. Mengko dhisik Raden, mengko dhisik sliramu kuwi sapa? Sira tambuh marang aku jenengku Puntadewa. Dene bocah papat ingkang katriwandan iki sedulurku para Pandhawa. Kowe wujute peksi cangak ingkang bisa tata jama. Sira iku sapa? Dene mambengi anggenku ambyur ana sendang iki. Jenengku peksi cangak lingga salira ingkang rumeksa sendang iki. Anane aku ngalang-alangi anggonmu bakal ambyur ana ing sendang merga aku ngeman karo kowe. Iki sendang mawa wisa. Tan murunga kowe yen nyemplung ana sendang bakal mati Raden. Ya gene kowe ngeman kelawan patiku. Jernyatane mati kuwi hukume wajib. Nadyan kabeh titah bakal mati nanging kudune golek dalan pati ingkang utama. Yen sira Raden ambyur ing sendang iki tegese kowe nganyut tuwuh, kowe lampus diri merga aboting lelakon meruh dulurmu padha mati banjur kowe melu ambyur aning sendang kuwi pati ingkang nista Raden. Yen pancen anggonku bakal ngajak pati mbelani dulurku iki ndok anggep pati nista, banjur pati ingkang utama kuwi sing kepiye? Pati ingkang utama kuwi mati ingkang kinantenan ngibadah lan budi pekerti ingkang luhur. Ya kanthi cara mangkono mau patine bakal antuk kasuwargan. Banjur apa sebabe akeh menungso yen mati kok kepingin antuk swarga? Merga ing kasuwargan anane amung nikmat mupangat kebak kamulyan. Ing kasuwargan titah bakal dicawisi daran ingkang mirasa, unjukan ingkang seger, sandangan ingkang sarwa becik, lan uga bakal diladeni dening para widodari ingkang sulistya ing warna. Peksi cangak lingga salira. Yen saka panemuku swarga sing ndok dongengake kuwi dudu jati ning gegayuhan ingkang sinebut mati ingkang utama utawa sampurna. Raden, kabeh menungso tekun manembah nandur kebecikan kuwi pamriye besok yen mati antuk swarga. Yen saka panemuku mati ingkang sampurna kuwi wis ora ana rasa milik lan pepinginan. Yen ing kasuwargan isih milik daharan unjukan ingkang mirasa, sandangan ingkang endah lan kepingin diladeni widodari tegese isih kegubel dening hawa nafsu, mongko nafsu kuwi yen diuja ora ana mareme. Banjur mungguhe Raden Puntadewa mati ingkang sampurna kuwi kepiye? Peksi cangak lingga salira. Wewatonku dawuhe pangeran ya kuwi titah yektine kagungane Gusti besok bakal bali marang Gusti. Dene kanggo sarana tetunggalan marang pangeran kabeh tumindak lan pakartine kudu mulat utawa nyonto kelawan hambeke pangeran. Weda suci ingkang isine pirang-pirang piwulang kautaman kuwi kabeh lamun to diringkes mung kari ukara nyebut asmane Gusti ingkang maha welas asih. Ukara mau lamun to diringkes meneh mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih. Mula yen titah kepengin bali manunggal marang pangeran kudu wani nyipatake rasa milik lan pepinginan sak banjure uripe tansah ditanduri kanthi rembakane rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae kuwi ingkang sinebut
disebut mati sampurna kisana. Oh, Raden. Nyata lamun to jeneng sira kuwi mutiarane para makhluk. Yektine aku mung bakal ndadar sepira kasantosaning imanmu ning nyatane wis bebles ora ana kurang sawiji apa. Ya wis, ripalungguhan iki adimu bakal tak uripake ning pilihan salah siji. Kira-kira sapa sing njaluk nduk uripake? Apa Bratasena sing gagah gedhe dhuwur, apa Permadi sing ganteng lahir batin, apa kembar Nakula Sedewa bocah lolo sing ra duwe bapak lan ibu? Yen kowe bakal nguripake salah siji, matur nuwun aku ora wae. Merga sumpahe para Pandhawa yen mati-mati kabeh, mukti ya mukti kabeh. Yen kowe bakal maloyakake ya waloyakno kabeh. Yen mung siji luwih becik ora wae. Kowe minggir aku tak nyemplung ana madyane sendang kuwi. Aja Raden, aja. Pangabekti kula kunjuk Eyang Yasa Hong ilahing awik namastu namasidam ya Puntadewa wis ndak tampa penggalihipun Eyang kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu nyatane nadyanto para Pandhawa sajroning panandhang ingkang abot lan ngeres-ngeresi parandene kuwi isih pinaringan santosaning iman. Puntadewa aja mrina, aja sedih lan gelo batinmu. Dulurmu papat kae sing bakal ngusadanipun Eyang pribadi. Wersat modo tumiling angulati puspita medemendah kaang warni midering taman hanon sekar warsiki wah basaku katur adiasa kakekku sungkem kula katur ya bekti kula yang ya nggih Pandhawa kabeh wae wis ndak tampa. Ripalungguhan iki ngene ya nggih. Ananipun Eyang nemoni kelawan jeneng sira kabeh. Yektine ripalungguhan iki jeneng sira para Pandhawa rina wengi mung dinteni. Kelawan pamanmu Mandira jajar ing Pancala ya kuwi Gandamana. Panjenengane nganakake sayembara prang sing dianti-anti sing ditunggu-tunggu ora ana liya kejaba kowe. Budhal mbok menawa iki kanggo srana kamukten lan kamulyanmu Pandhawa kabeh.
Sorote pandam sumuluk hamadangi jero pasarean ngenani wadana remu ramu kalingan ngangkrangan sang tiak manah engkung sumungkam guling ora pangkling anak Prabu Mandura Baladewa. Iya paman, aku Baladewa ingkang sowan munggah ana ing Blabarwaja kenteng kawat janget cinencang bakal ngayunake Dewi Drupadi ya kanggo adiku Sinarayana. Lan ripalungguhan iki aku bakal netepi jiwa satriya manut kandhamu sapa wae kena mengku sekaring kedaton Pancala watone bisa ngasorake kridamu. Ayo ripalungguhan iki kira-kira antarane Baladewa kelawan Paman Gandamana sapa sing luwih digdaya joget tak kendhangi kowe. Sigrabala kang tumingal macampuk samya medali wah toblas ora kena sinangga enteng kaprawirane Paman Gandamana ya nanging aja gembela sirahmu aja ngalake dada saran glandang nenggala pedhot kulumu.
Ah! Woi! Oh! Oh! Ah! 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 Bebayani tenan. Monggo wis kondang nenggala ki ampuhe kegila-gila yen nganti aku ora mundur. Sida blai tenan. Ya Baladewa, kowe ngetokke piyandel minangka sifat kandel aku ya gah kalah. Gebrak ajiku Bandung Bandawa sombuh tibamu. Jayawrata, ayo, aman, kono-kono. Aduh yung mati aku ditibani pengabaran karo Paman Gandawana Kendhang Kapracondhang lah kok malah iki kecepet ana ing sila gilang gedene semene Narayana Bratajaya tulungan ya kuwi Tatkala Narapa Kresna tan tulus hanyakra ring Kakang Udawa apa upama ki mau sida tatawan lehmu kalah iki kejeron ngerti ra ayo kuwi rangan tenan lah iya ing atase ratu anyar lho parandene bareng peperangan malah kecepit ana waktu sing semono gedene. Ayo. Janjane pamane yahene iki aku ya pengen nyepit-nyepit ngono kuwi. Ora senengane kok. Maneka warna. Kira-kira ora celemetan dhisik piye to? Kakange kaya ngono nemahi panandhang malah doting cengingis ora cetha ora. Aduh yo. Aduh Narayana aku tulungono Bratajaya. Aku tulungono. Udawa tulungono penak ora penak ndasmu pecah ingat ae kecepet watu kok penak weblos ora ndanulunge malah ngece ora aku wah modar ora kowe ora senengamu neka-neka Kakang sing jenenge dulur ki tega larane ora tega patine tulungono Kakang Narayana mesake Kakang Baladewa mundur sadakep saluku tunggal nutupi baban hawa sanga Sang Narayana ngeningake Pancandriya amatek aji bala sewu mangkono epek-epeke asta muruk makantar-kantar den grayangaken watu gilang ambyar dadi lebu
Iya adikku Narayana. Banget panarimanipun Kakang kuwi sing bisa nulungi kelawan Baladewa. Malah ripalungguhan iki aku wis ngerti lamun to kowe duwe kaprawiran linuwe. Buktine watu gilang kok grayang ambyar dadi sak lawang-lawang. Malah blebekan semono ya ora. Sak walang-walang. Iya, sak walang-walang. Wah. Ayo kowe tambakan wirangku tanding ana Paman Gandamana. Kok grayang mesti bakal dadi lebu. Menawi kula tanding kalian Paman Gandamana kula grayang nggih mboten tumama. Sebabe karana Drupadi menika sanes jodho kula wonten paribasan siji pesthi loro wah apalan hebat aja mulih aja kukuri. Narayana. No. Apa? Saiki apik-apikan aten. Aku lak bantu karo kowe wis akeh. Genti saiki aku njaluk tulung karo kowe. Ngapa? Kowe perango karo Gandamana. Gandamana kalahno. Yen Paman Gandamana wis kalah, kok Drupadi tak peke. Oh, Drupadi arep kok pek. Iya, cahe ngene kok. Kowe lho pamane njur kowe rabi karo Drupadi. Iya. Aku arep takon, arep kok openi nganggo apa? Ya nganggo sego nek apa diopeni nganggo liyane. Lah kowe ngopeni nganggo sego piye? Yen kowe rabi karo Drupadi apa ora malah ngrepotke aku? Wong iki apa-apa iki njaluk aku lho. Kamu jaya apa rasane? Ki lho rek. Rata-rata ora. Lah saiki arep ngopo yen ra gelem perang karo Gandamana? Ayo melu aku, nang dine. Lunga sak paran-paran. Aduh mati ya. Aku wis bosen aku wis kesel ngetutne kowe nganti rasa bomah. Wis ta aja kuwatir Kakang Udawa. Aku mengko ora bakal lali karo kowe. Gandeng kowe labu-labete marang Narayana gedhe. Sok yen aku mulya kowe ya melu mulya. Upamane aku besok kuwi dadi lurah kowe bakal dadi kami tuwa. Upamane aku kok dadi pendhita kowe cantrike, upamane ana bejane awak aku dadi ratu, kowe dadi patihe. Patih toprak po. Lho patih kraton ya. Kraton Inggris po. Wis to ayo manut aku, wis to yen melu aku bakal ngunduh mburi. Ah lungone. Wis Yak langit kalangguana kelapan damun kar tinok ler kekonang surem sorotetan pagyan kasar lan padanging purnameng gegono
mengko dhisik lah kok dadi iki ana brahmana nom-noman ingkang munggah ana ing Stinggil Binatarata negara Pancala ngadhep ana ngarsaning sun Prabu Drupada. Jeneng sira ki sapa lan pendhita saka ngendi ki sana? Inggih nderek tepang Gladiwanuh. Kula menika brahmana saking wana Eka Cakra ndangu dumateng jasad kula. Nami kula pun Resi Kangka. Resi Kangka. Inggih. Sing gedhe dhuwur kuwi sapa? Jubah ireng iki. Takon marang aku jenengku Resi Balawa. Sing bagus nganggo kejubah kuning kuwi sapa? Inggih dangu dumateng kula nami kula pun Resi Parta. Banjur ana wigati apa ngadhep ana ngarsaning sun? Inggih nyuwun pangapunten. Yektosipun waleh-waleh menapa sinuwun? Anggen kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka menika. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti kunjuk angka kalih kula nedya ngebun buninjing anjejawah sonten nglamar sekaring kedaton Pancala Radya nenggih Nini Dewi Drupadi mugi wonten lilaning penggalih paduka Kanjeng Sinuwun paring pangestu anggen kula pun brahmana kangka njatu kami dumateng ingkang putra putri Sinuwun Krodha montak ler pinetap supaya sinip pijojo bang mawinga wengis mitra kocak ngundarandir hidup nyomangala cakra praupan brabak braneng Kangka apa kira-kira kowe ra ngilo karo githokmu kowe ra mawas diri kowe ra weruh karo dirimu ing atase kowe ngomong widak pejaraan saudon saurupan pendhita ngalasan kok arep malakrama karo anak ratu upamane kelakon tenan anakku si Drupadi arep kok jak urip cara piye njajal aku tak takon kowe iki kena tak ngibaratake wong buta ngitung lintang luku sinawat dalang kayu tangeh kenane cepak lupute kowe nggayuh barang sing dudu sak mestine kowe ora mengo karo kahananmu ora nonton karo wujudmu kowe teko kene mung bakal ngreget-ngregeti babut jejemberi jrambah janji kowe ora minggat jog takon dosa ora nganti sak gebyaran hilang nyawamu Poko Prabu nyuwun pangapunten. Gandamana wi. Ana-ana wae sing gegasah karo batinku, anakku nganti palungguhan iki untuk jodoh. Yen nganti ciklu-ciklu jambul waren mongko rung duwe priya ingkang bakal sumandhing tan wurunga sing bakal wirang kuwi aku. Nyuwun pangapunten. Kula aturi pitados menawi pangeran sampun paring jodoh dumateng Nini Drupadi tartamtu mboten badhe kirang margi. Ning besok kapan? Sok kapan ngono-ngono. Inggih nyuwun pangapunten. Sak mangking badhe kula aturaken magepokan kalian para brahmana ingkang nembe kemawon nampi duka saking paduka Sinuwun. Sayembara ingkang kula gelar menika tinarbuka tegesipun sinten kemawon saged mupu sayembara. Sanadyan to saudon saurupan brahmana alasan yen pancen badhe mupu sayembara badhe kula ladosi menapa mestinipun. Mongko pendhita menika peranganipun titah ingkang cedhak kalian pengiran menawi ngantos trenyuh batosipun ngantos gelo manahipun lajeng sambat dumateng ngarsaning Gusti. Kula kinten boten dangu negari Pancala menika badhe saged kukut Sinuwun. Aduh mati aku. Yo, aku kalimput Gandamana yen pancen kaya mangkono. Tututana brahmana telu aku jalukna ngapura marang keluputanku ya Di.
mandeg dhisik ngger nadyan to kowe sandangamu cara brahmana nanging pamanmu iku ora bakal pangkling aku ora bakal sulat Buntadewa Bratasena klawan kowe Permadi aku nganake sayembara iki sing tak enteni ora ana liya kejaba tekane para Pandhawa kanthi aku nggelar sayembara perang iki mung bakal males kebecikane wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu sing wis minterake marang Gandamana biyen mulane palungguhan saiki kanggo srana kamulyane para Pandhawa ayo Pandhawa salah siji etok tanding karo Gandamana mengko pun paman tak ngalah wae Drupadi kukupen kanggo srana kamulyanmu Pandhawa 5 apa wulangane Bapak Pandhu biyen iki ngono kuwi wulangan bab apa ya trep ing atase anak-anakmu kok ajare ora jujur kaya ngono ala tanpa rupa Bratasena lan Pandhawa iki ya satriya liyane kok tandingi apa mestine ya gene aku padhake wong sing jirih getih wedi mati ing atase kowe iki tamenge negara benteng ing Ratu Senopati Narendra ning ya kene jiwamu malah mulur mungker kaya cacing ora bejaji bapak Bratasena seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirumukake ripalungguhan iki karepmu piye ayo aku tanding ana apa mestine sing mati Bratasena apa Gandamana ya bagus yen pancen kowe bakal ngatonake jiwa prawira maju apa ora ngarsa tak gandul ilang nyawamu ayo milya Bratasena gene wong semono kaprawiranmu ora gondro sepira Gandamana iki tandingmu ora kena dimantenan kowe Bratasena ing atase kuwi satriya sing tak kudang-kudang parandene ora wanuh karo Udanagara ora ngerti karo tata krama kowe nracak sak ndure tenggak nyamplukake sikil monopraupane Gandamana ya tegese kowe tega karo aku ya tega karo kowe tibane Bandung Bandawasa mbuh dadimu
bening Lubira kawang-wang ngegono pangsu mirat ayo menungso ora tata bocah ora kena diman ora kena genawi becik kaya ngene iki entuk-entukamu Brahmasena tak idak ora iso obah Paman Bandawana aku patenono aja kok gawe wirang kaya mengkene ora usah tak pateni suwe-suwe bakal mati dhewe Abu Kunti sing gedhe pangapuramu ora tutuk anggen usungkem ana ing sikilmu Abu Kunti Puntadewa kakangku aku njaluk ngapura aku ora bisa ngrabekke kowe Permati kembar ora tutuk anggenku ngomong karo kowe kembar Bopo Pandu aku melu kowe mati Bopo Pandu kaya sinamber gelak jantunge Dyan Gandamana bebengit banget aturira sambate Sang Bratasena ingkang anyebut Prabu Pandu kang wis swarga pramila saya kendho ngenya miting lan ngidak dhumateng Sang Bratasena mangkono prayitna nenggih Sang Panenggak suku mroncal mancat bumi asta anduwa dadane Dyan Gandamana angarengi kuku Pancanaka modhot rongkilan dawane tumancep jaja buta walikat ratas jantung rebah Sang Gandamana Paman Gandamana wong bagus wa pijet Gandamana aku njaluk ngapura ora jarak
aku dadi srana kowe katriwandan bolong dadamu mergo kuku kanca napa oh adikku Digandamana piye to Di paman Gandamana klatur enget Bratasena Puntadewa kelawan kowe Permadi mliginipun paduka Kaka Prabu ing Pancala samangke raos kula sampun marem pinten dalu ingkang kula anti-anti inggih lelampan menika Kaka Prabu menawi kula boten lono gesang kula titip anak-anak kula para Pandhawa Bratasena apa supaya bisa padhang dalan Kurana sing gandoli palungguhan iki aku titip ya kuwi kadigdayan Aji Bandung Bandawasa ungkal bener blabak penganto-anto marang kowe iki peparingipun Paman Tampanana Bratasena nanging welingku Aji Bandung Bandawasa aja ndok matek yen ora wigati merga kahanane bisa ngrusak jagat nggir iya Paman Gandamana Puntadewa jeneng sira ndak paringi pusaka wujute kalung robyong rinunce dayane lamun tondok matek sira bisa memba dadi brahala sak gunung gedene lan sira bisa Mancala putra Mancala putri inggih Paman tanpa beda kowe Permadi jeneng sira uga ndak paringi wujute aji saipi angin dayane jeneng sira bisa mlayu banter ngungkuli angin aku wis lila aku wis legawa aku wis ikhlas aku gelem dadi kurban kanggo nomboki kamulyane manten Mogi